kanthi patrap laku dodok awit tansah ana tepi darmaning satriya tama ingkang tansing lar saking uda negara mila tansah kebak ing tata susila hanuraga lumampah lon-lonan panten sekalian marepake ingkang ibu ingkang rama Sri panganten arsa hangabekti sungkem ibu lan rama lan wis tumungkul mari kelu wadanane yayah konjem mari kelu regi nyuwun puja puji donga pangestu kadya deneres waspa marawayan gawang-gawang lalampah ingkang sampun kawuli nalika si jabang bayi aning guwa garba lair cengering donya aning gendongan tuhu kekudanganing tiyang sepuh ingkang rinengkuh kanthi tetesing riwe lan ruh kinudang mugia bisa nempuh jembaring samudra kanthi kukuh bakuh nggih anakku sakloron sliramu kang dadi gantilaning urip sira palakrama nggih tak pepuji rina kelawan wengine mugia tansah manggih basuki bisa murah rejeki brol ponang waspa ambrol kadya robing jaladri kekes angles kekembangan tangis pungkasan namung puja puji ingkang humiring lampahing padha panganten sakloron kinalisna sakathahing alangan cinelak ing karahayon pikantuk berkahing yang manon purna sungken ngabekti dumateng Kang Rama Mbah Ibu sigra panganten putri ugi ngaturaken sungkem dumateng Kang Raka garwa tandha yekti bektosipun garwa putri Semarang sang guru lagi datan wonten ingkang pantes den suwitani kejawi sang binagus mugi sang guru lagi suka ngayomi ngayemi kanthi tuladha pakarti kang utama sampun purna sungkem pabekten katindakan kalajengaken pamasraing kaskaya gunakaya nerik sedya mugi mangke gesangi panganten tansah kasinungan sandang lawang boga sinebat upacara kacar kucur
kalajengaken dhahar kembul dhahar klimah mujudaken gegambaran yen to panten kekalih usyaga nyawiji tekad sedya ten karep kalipun usyaga badhe ngraosaken manis pait nginipun bebrayan. Kanthi manunggali panganten kekalih manunggalaken kalih keluarga ingkang samangke samya bebesanan. Keluarga ageng dalem bungkal ugi keluarga ageng dalem badekan. Ngaturaken keng panupen ingkang tanpa pepindhan Arlangga Music Ponorogo ingkang sampun nyarengi tuwapaing upacara adicara wonten kalenggahan sang punika keng pandhun ugi kadang kula Revan make up pinanganten ugi mor foto ugi video Putra Mandiri Audio. Daya-daya monggo lumadening adicara kalajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sih tentrem rahayu krana peparing Gusti ingkang sampun kepareng babar gumlaring kabagas warasan saha kawilujengan. Mugi tansah kunjuk tumanduk kajiwa kasalira ing jiwangga kula dalasan panjenengan. Kunjuk saning para pinisepuh haji sepuh ingkang dahat kiromatan, para alim, para ulama ingkang minangka panuntun kiblating panembah ingkang tuhu tansah luhur ing budi, para pangemban pangbating praja manggalane negara ingkang minangka pandam-pandam ing kalodasih, sagung para tamu kakung Mbah Putri ingkang dahat kiromatan. Sepisan monggo langkung rumin kula dherekaken ngujaken raos syukur kula panjenengan awit siang punika masih kaparingan nikmat saged pepanggihan sowan silaturahim gingesreni serat sedahan keluarga ageng panjenenganipun Bobo Jumadi kanthi boten wonten aral satunggal punapa. Syukur kula panjenengan monggo sareng-sareng kula dherekaken maos tasakur hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi kunjuk Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sedaya taatu syafaat pitulunganipun ing benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu narbuka adicara wonten siang punika kanthi nyuwun dumateng ngarsanipun Allah. Mugi lumadin adicara kalampan kanthi lulus kanthi boten wonten arah satunggal punapa. Monggo sesarengan dipun awiti kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tumapang adicara candhaipun kalajengaken pamaosing ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kadang kula ingkang sampun keparang piniji pinitaya mangarsani kunjuk Kang Mas Kevin sasono swasana pandesara katur swangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العظيم صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul adzim masraf salebeting manah kadya siram tirta waying wancinjing sasampunipun nampi dawuh ingkang sampun kabacak wonten ing ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi saged dados dedamar lampahing baita panganten kekalih ingkang arsa lelayaran aning samudran bebrayan agung satemah bagya mulya lestari widodо sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Dumadining ngadicara kalajengaken pamaosing doa walimah piniji punika panjenenganipun Bapak Mudin Bapak Sunar ingkang kepareng suka mangarsani sasana pandhasara katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
على هذه الولي ما صلح الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعظم ذاتك وقدرتك في كل وقت واحد والحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه وهو يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بعندك على درجات وتبلغنا بها أقصى جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Unsurna ya Allah, unsurna ya Allah, ya Fatahu, ya Alim, ya Razzaq, ya Karim, ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Diyadal Jalal wal Ikram. Allahumma sabit imanana wa nawwir qulubana wa salimna afatitin wa dun adabil akhirah. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama bainakum fi khair. Allahumma arzuqna rizqan halalan wasi'an wa barakan. Allahumma alif bainahuma kama alafta sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Sulaiman wa alif bainahuma kama alafta Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidi khadidil kubra. Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hdim lana bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa alal wasahbi tawasiyada wa sayyidina Abil Abbasil Khadiri balabin malakan alaihi salam dil istiqamah wa sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dil karamah wal barakah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala wasahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu kasih lumatinati coro awit kepareng panganten kekalih yen tambahi di pangestu Bapak Ibu lumantar foto. Menika kawiwitan saking keluarga geng dalem bedi kunjo Bapak Ibu ingkang kasebat asmanipun monggo kasuwun foto. Kawiwitan Mbah Mistri kalian Bopo Adib sekeluarga monggo kasuwun foto. Ugi kunjo panjenengan Bopo Soiman sekeluarga, Ibu Domirah sekeluarga, Bopo Tukijo sekalian, Bopo Purdi sekalian, Bopo Suyanto sekalian, Ibu Mahmudah sekalian, Bopo Kais sekalian, Mas Rama sekalian, ugi Mas Hamdan, kelajakan Bopo kami tuwo sekalian, kelajakan panjenengan Bopo Puryanto ugi sekalian. Monggo Bapak Ibu, keluarga ageng dalem bungkal ingkang sampun kasebat asmanipun kasuwun kepareng caket kalian pinanganten kekalih arso nindaken foto ingkang angka sepisan. Nyarengi kadang sinoman juru ladi juru pramusgata ingkang samangke kepareng ngaturaken wujudipun pasugatan tondo katresnan keluarga ageng panjenenganipun ingkang gugati. Monggo salam dulu Mbak Diji. Diucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem Mbak Sri Utami dan Mas Manten. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Haris Bahroni. Nggih, skecakaken menika Bapak Ibu sedaya mawon undangan nggih. Nggih, wah semangat. Oh, Mas Mudi. Wah, iya no. Mas Wawan leren sik. Iya. Mas Mudi tak tunggu infonya. Monggo Erlangga Music setengah lelagon.
diaturkan Mas Abi. Mugi panten kekalih ugi pikantuk kasetyan jati. Nggih, amin amin. Terima Tansah kasih. sinarengan sarengan Mbak DJ Kembali, monggo Mas ngasuh Abi. langkung rumiyin mangke kalajengaken malih matur nuwun. Kadang-kadang Arlangga Musik Ponorogo ingkang sampun kepareng ngaturaken panglipur kawiwitan. Lumantar adicara menika kalajengaken nunjuk atur pandikan pasrah pinangaten kakung silih salira saking keluarga Ageng dalem bungkal. Kunjuk punden kula ingkang sampun piniji pinitoya ingkang minangka talanging basa silih salira keluarga Ageng panjenipun Bobo Soiman Ibu Maimunah menggah sasana pandhasara katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al ayah amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kawula taati sedaya menggah dawuh sapa panggenanipun, dumateng para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang tuwi kinabekten, dumateng para bapak saha para ibu undangan ingkang tansah kula hormati, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Jemadi sakeluarga ingkang tansah kula mulyakaken, dumateng sedaya penderek temanten kakung saking Desa Bediwitan Kecamatan Bungkal Kabupaten Ponorogo ingkang tansah kula hormati ugi. Bapak-bapak, ibu-ibu, undangan rahimakumullah. Boten wonten atur ingkang prayogi, kula aturaken wonten ing kesempatan punika inggih namung sumangga kita ucapkan matur gunging panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa panjenenganipun sampun paring pinten-pinten rahmat saha nikmatipun dumateng kula panjenengan sami arupi bagas warasan sehat wafiat dhahir batin, sehingga wonten ing sonten siang punika kula panjenengan sami saged makempal silaturahim wonten ing dalem mriki kanthi wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Pramila para bapak, para ibu, sumangga kita ikraraken sarengan kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun sampun paring suri tauladan uswatun hasanah, paring tuntunan ugi tatanan. Mugi-mugi kula panjenengan sami mangke saged nindakaken ingkang sae-saesanipun sehingga mangkenipun pikatuk syafaat ugi pitulunganipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para lenggah sami ingkang tansah hormati, matur gunging panuwun dumateng sedherek pranata hadicara ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula. Mugi-mugi wekdal mangke kala saged ginakaken ingkang sak sae-saenipun. Para bapak, para ibu, para lenggah sami ingkang tansah hormati, kawula matur wonten kersa panjenengan sami minangkani sesulih saking kadang besan ugi saking penderek temanten kakung saking Desa Bediwitan Kecamatan Bungkal Kabupaten Ponorogo. Pramila ingkang kos pindah atur wininga bilih
sowan kula awit saking Desa Bediwetan Kecamatan Bungkal Kabupaten Purworejo sak margi-margi ngantos dugi wonten ing Desa Tanjung Gunung Kecamatan Badekan menika sak margi-margi tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Para bapak, para ibu lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun kawula sak rombongan matur gunging panuwun bilih sowan kula wonten ing dalem mriki katampi kanthi gupuh aruh lungguh papan palenggan ingkang sekeca menggahipun dumateng pasugatan ingkang mirasa. Sedaya kala wau kawula sak rombongan boten saged mbalas punapa-punapa. Namung nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi dados amal kesaenan sehingga mangke pikantuk piwales ingkang sakmurwatipun. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun inggih ngaturaken sedaya kalepatan. Mbok bilih sowan kula wak rombongan mangke sadangunipun sejagoan wonten ing dalem mriki kathah kekirangan saha kalepatan baik punapa kemawon ingkang kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sami kawula atas nami sulipun nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para bapak, para ibu, para lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun inggih kawula minangka sesulih saking kadang besan utawi sedaya rombongan saking Desa Bediwetan menika taksih wulanipun wulan Sawal nggih ngaturaken sugeng riyadin minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Para bapak, para ibu lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun inggih kawula minangka sulih saking panjenenganipun Bapak Saiman sak keluarga kala wonten amanah ngaturaken salam bektosipun kagem panjenenganipun Bapak Jemati sak keluarga kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu lenggah sami ingkang tansah hormati, sowan kula sak rombongan menika wosing gati inggih menika boten ngiring manten, Pak. Menika nak yenaken kranten punapa temanten kakung kala enjing melaksanakan ijab kabul wonten ing dalem mriki terus mboten wangsul. Tak goleki nyandi wong ora mulih ki mangke ngoten. Pramila wonten sapunika alhamdulillah tibakipun sampun lenggah jejer kalian inggih menika jatuh kramanipun ngoten. Alhamdulillah. Pramila sak sampun lenggah jejer temanten sarimbit kawula atas nami saking panjenenganipun Bapak Saiman sak keluarga kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim temanten kakung kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Jemati sak keluarga. Khususipun umumipun dumateng para pinisepuh utawi lingkungan Desa Tanjung Gunung wonten ing mriki. Nyuwun sewu Bapak Jemati sak keluarga inggih anak kula ingkang panjenenganipun Mas Karis kala wau ketinggalanipun sampun ageng nggih, Pak. Masalah babakan rumah tangga nggih tasih sekedhik sanget. Pramila menika perlu bimbingan, perlu didikan. Pramila dumateng Bapak Jemati sak keluarga monggo kula serahaken dumateng panjenengan amrih anak kula wonten ing mriki saged enggal karaos. Terus saged menyesuaikan kalian lingkungan masyarakat Tanjung Gunung wonten ing punika. Khususipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Mbak Sri Utami. Ngoten Mbak Sri Utami, nggih. Menika anak kula sampun melaksanakan ijab kabul kala enjing sampun sah menggahipun tontonan negara utawi tontonan agama. Pramila sadangunipun wonten ing mriki monggo kula pasrahaken panjenengan mangtang leti mengke dalu karmamu apa to Mas ngoten. Lek sampun ngerti karmane niku gampang sanget. Mas Karis ki lek kadung ngerti karmane sampun saged nyurteni sampean pun to. Mas Karis ki nglebet mawon boten saged medal. Pramila nyuwun doa restu dumateng para pinisepuh, para undangan sedaya, mugi-mugi anak kula anggenipun kelampahi bebrayan wonten ing
saat punika mugi-mugi enggal kraos dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah donya ngantos dumugi akhiratipun. Allahumma amin. Para bapak saha para ibu lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun boten kathah kawula ingkang matur inggih kala wonten amanah saking panjenenganipun Bapak Saiman sak keluarga. Mbok menawi temanten sarimbit sampun sauntawis wonten ing dalem mriki bilih benjing dinten Sabtu antawis jam 11 siang dipun suwun kakirapaken wonten ing Dukuh Simo Desa Bedwetan Kecamatan Bungkal. Kadherekaken Bapak Ibu utawi sanak kadang keluarga sak cekapipun ngaten. Dados pindah malih panyuwun Bapak Saiman sak keluarga bilih benjing dinten Sabtu antawis jam 11 siang kasuwun kakirapaken wonten ing Dukuh Simo Desa Bedwetan tepatipun wonten dalemipun Bapak Saiman sak keluarga. Dipun dherekaken Bapak Ibu ugi sedaya sanak kadang keluarga sak cekapipun ngaten. Para bapak saha para ibu para lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun menika wonten tali asih saking panjenenganipun Bapak Saiman sak keluarga. Pramila nyuwun sewu dumateng sesepuh utawi piyantun ingkang sebagai susulih saking panjenenganipun Bapak Jemati sak keluarga, sumangga klaturi maju inggih saperlu nampi tali asih saking Bapak Saiman. Monggo. Alhamdulillah matur sembah nuwun sampun dipun tampi. Nggih menika ngaten Bapak Jemati sak keluarga menika merupakan suatu tali asih menika kagem kraketaken anggenipun paseduluran antawisipun Desa Tanjung Gunung Kecamatan Badekan menika kalian Desa Bedwetan Kecamatan Bungkal Kabupaten Ponorogo. Inggih menika mugi-mugi dados barokah manfaat maslahah bidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para bapak saha para ibu lenggah sami ingkang tansah hormati, ingkang salajengipun inggih menika mbok menawi sampun cekap alimatul ngurus wonten sonten menika kula sak rombongan nggih badhe lumeser nyuwun pamit. Pramila nyuwun doa restu dumateng panjenenganipun Bapak Jemati sak keluarga ugi para pinisepuh sedaya. Mugi-mugi lampah kula awit saking dalem mriki sak margi-margi ngantos dugi wonten ing Dukuh Simo Desa Bedwetan Kecamatan Bungkal tansah manggihana rahayu wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Para bapak saha para ibu lenggah sami ingkang tansah hormati, mekaten ingkang saged kula aturaken awal ngantos dumugi kathah kirang salehipatipun kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing akhiripun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan sagung para tamu menika pamutan foto ingkang kaping kalih saking panjenenganipun ingkang pugati Bapak Ibu ingkang kasebat asmanipun monggo kasuwun foto nggih. Kawiwitan panjenenganipun Bapak Demang sekalian, kami persilahkan kepada Bapak Lurah sekalian bahwa kita sekalian bahwa kita kalian Bapak Carik monggo kasuwun foto. Pak Eknas sekalian Bapak Tono, Mas Mudi ugi sekalian, Bapak Wanti kalian Bapak Sadi, Mas Sugi sekalian, Mas Ibe sekalian, monggo menika kadheraken Arlangga Musik Ponorogo ingkang bareng badhe ngaturaken panglipur ugi ndherekaken kadang sinoman ingkang dereng purna anggenipun ngaturaken pasugatan. All artis nggih menika Mbak DJ, Mbak Ayu kalian Mbak Arnia. Kami ulangi untuk keluarga besar dari beliau Sohibul Hajah yang sudah kami sebutkan namanya disilahkan untuk berkenan foto memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Terima kasih. Bisa geser sebelah sini semuanya. Arlangga Music. Sayangku
ayu dewe purono po bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir injak ayumu koyo widodari mungkin iso ente emunan lagu nggo nyritake gedene rasa sayangku iya sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu ora bakal cukup lautan mangsi ukir indah ayumu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nggo nyritake gedene rasa sayangku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Arlangga Music asal bungahku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu iya ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu koyo widodari mungkin iso entek emunan lagu
gedene rasa sayangku. Kunjuk panjenipun Eyang Jari kalian Eyang Samsuri monggo nggih kepareng kasuwun foto caket kalian panganten kakali. Sagung para tamu kasigek sawetawis lumadening adicara istirahat wonten kalenggahan siang punika mangke kalajengaken malih dalu nggih Bapak Ibu saged sowan malih saged rawuh malih mirsani kridanipun kadang-kadang Arlangga Musik Ponorogo sedalu natas mangke kalian biduan kalian artis-artis topnya Jawa Timur. Artisipun wonten pinten Mas Gilang mangke 10? Siap. Masya Allah, mangke lelipuran sarang-sarang. Nyatong tuko lumadin adicara menika kalajengaken nunjih atur Pambagio Harjoyono kalajengaken panampi silih salira keluarga ageng panjenenganipun ingkang hamugati. Piniji punden kula panjenenganipun Mbah Wogito ingkang minangka talangi basa silih salira. Sasana katur sumangga. Nggih, matur sembah nuwun dumateng Arlangga ingkang paring support dumateng kawula. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri din wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Hadratul kiram, para alim, para ulama ingkang kita tenggo-tenggo patuh-patuhipun ugi kita cadhong barokah doanipun ingkang kita taati. Dumateng para pinisepuh sesepuh hati sepuh ingkang pono imawas lebdo ing pitutur ingkang kita taat bekteni. Dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang kula hormati ugi wabil khusus panjenenganipun Bapak Soiman putra keluarga ingkang kula hormati ugi lan ugi penderek temanten kakung saking Bediwetan Bungkal ingkang kula hormati ugi lan dumateng panjenenganipun Kaniman Karang Taruna Mitra wonten ing Tanjung Gunung ingkang kula sayangi. Saderengipun sumangga kita langkung rumiyin nginggahaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maring pinten-pinten karahmatan, kenikmatan ugi kesehatan. Alhamdulillah ing wedal siang soten punika kula panjenengan sedaya saged angrawi napa ingkang dados sumenanipun Bapak Jumadi kanthi pinaringan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Kanthi bingahipun manah monggo kita ikraraken tahmid sewendah kemawon bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Mboten katelupen salawat ugi salam mugi kunjuk dumateng panutan kita kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang beto kula panjenengan sedaya saking zaman jahiliyah dumugi zaman Islamiyah, zaman ingkang kita alami sakmenika ugi kita antu-antu menggah syafaat lan pitulunganipun benjang wonten yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para lenggah sedaya kakung miwah putri ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten saderengipun kula wantun jejeg ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih menika badhe gembel kamardikan. Boten ateges ngirangi trepsila subasita ananging mriki kula jejibahan ngemben dawuh sang panjenenganipun Bapak Jumadi sak perlu inggih menika hanampi atur saking kadang pisan ugi pambagi harja saking keluarga. Ingkang sepindah ing mriki ngaturaken ahlan wasalam bikudurikum, ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggahan ingkang kathah keca ngantos purnanipun acara ing siang sonten punika. Ingkang kaping kalih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya wonten sedaya kekirangan sama kawis menawa kemawon mulai kupuh, aruh, pasugatan ugi palenggahan. Mbok bilih kirang peranane dumateng panjenengan sedaya ing mriki Bapak Jumadi keluarga nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun.
Ugi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindan dumateng sanak kadang tangking tepalih ugi Karang Taruna Mitra ingkang sampun paring nyengkuyung lancaripun acara ing siang setu menika ing mriki Bapak Jumadi mboten saged paring piwales napa-napa. Mugi-mugi sedaya wau dados amal jariah panjenengan sedaya. Salajengipun nggih menika niki tesih wulan Riyadin saking kula pribadi ugi saking Bapak Jumadi. Bilih menika tesih Riyadin ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir ugi batin. Mugi-mugi ing Riyadin menika dosa kula lan dosa panjenengan ingkang dipun sengaja lan boten saged sabur ing wulan menika. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para lenggah sedaya ingkang kula hormati, ing mriki inggih menika badhe hanampi atur pasrah saking kadang pisan panjenenganipun Bapak Soiman Putra Keluarga ingkang kala wau dipun selirani saking panjenenganipun Bapak saking Bediwetan ingkang sepindah kala wau ngaturaken inggih menika salam betosipun. Ing mriki kula tampi kanthi atur alaika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kebakaswarasan duwen kemanan cumondhok dumateng kula panjenengan sedaya ugi dumateng temanten sarimbit ingkang sampun kebyur dumateng Bapak Agung ing wekdal menika lan ugi sampun nglampahi ijab kabul wonten ing dinten menika ingkang wonten ing tabuh songo langkung tikang dasa nggih wau sekitar setengah sedasa. Alhamdulillah teman-teman sarimbit sampun nglampahi ijab kabul kanthi lancar rancak mboten wonten alangan setunggal menapa. Mugi teman sarimbit anggenipun gebyur dumateng Bapak Agung menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun dumateng para pini lenggah sedaya ingkang hormati, babakan kalepatan sami-sami kula panjenengan sedaya mboten lepat saking kesalahan pramila kula kiyambak mbok bilih wonten kelepatan saking keluarga mriki, mbok bilih nggih gadah kelepatan dawa sami-sami. Dados niki 00 ngamangkaten. Salajengipun kala wau ngaturaken nggih menika nakyanaken nggih menika putra kakung ingkang nami nggih menika Nak Bagus Karis Bahroni nggih. Alhamdulillah menika pun panggih Pak nggih. Alhamdulillah pun panggih, ternyata kalau wau sampun ijab nggih sampun daup ternyata pun jejer wonten mriku. Dados temanten sarimbit lan menika wedal panjenengan pasrahaken dumateng Bapak Jumadi ing mriki kula tampi kanthi jazakallahu khairon. Mugi-mugi Gusti Allah bales kesainan dumateng temanten kakalih anggenipun gebyur dumateng Bapak Agung menika estu dados keluarga ingkang ayem tentrem sejahtera ingkang dipun wastani sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun kala wau wonten pamundutan kasuwun bilih pinanganten sarimbit sampun saantawis wonten riki ing dinten Sabtu antawis tabuh sedasa temanten sarimbit kasuwun kirapaken dhateng dalem Bediwetan kanthi dipun kanteni kanca sak cekapipun insyaallah saking keluarga Bapak Jumadi nyuwunaken putra kekalih dhateng dalem wetan antawis jam ingkang dipun tentokaken kala wau kanthi dipun kanteni rewang sak cekapipun. Insyaallah nyuwun donga pangastunipun mugi-mugi mboten wonten alangan napa-napa saged ngingirapaken temanten sarimbit dhateng Bediwetan Bungkal. Salajengipun kala wau saking kadang besan nggih menika Bapak Soiman keluarga ugi penderek temanten paring tali asih. Alhamdulillah mugi-mugi kanthi tali asih menika saged ngendheng-endhengi anggenipun Bapak Jumadi kakon hajat lan ugi mugi-mugi kanthi tali asih menika saged ngraketaken kekadangan ngraketaken nggih menika tali silaturahim antawis keluarga Tanjung Gunung kalian keluarga Bediwetan Bungkal. Wabile
menika cekap sedaya penderek temanten saking nggih menika mbedhiwitan kepareng nyuwun pamit ing mriki ngaturaken sugeng kondur sugeng tindak mugi-mugi lembah panjenengan awit ngira mriki dumugi dalemipun soang-soang tansah pinarengan wujeng mboten wonten alangan setunggal punapa amin ya rabbal alamin. Bilih mekaten anggen kula nyusul sang panjenenganipun Bapak Jemati wonten sedaya kekurangan kekilapan kalepatan ingkang sengaja lan boten saking awal hingga akhir kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun wakhiron bila taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sagung para tamu mekaten para madya wusana lampahing adicara tasyakuran wali matur sampun lulus kanthi boten wonten al satunggal punapa kinarya pamungkas sareng-sareng dipututup kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti rayi sagung dumadi ngaturaken wilujeng kundur mugi manggih rayu dalemipun sowang-sowang. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Tersita seluruh hatiku. Oh indahnya dirimu, ku jatuh hati padamu. Tak terasa waktu berlalu, kini kau telah jadi milikku. Betapa bahagianya aku saat kau ada di sisiku. Kini tiba saatnya kita harus melangkah, temani diriku di sisa waktu. Genggamlah tanganku bersamaku, kau kan menentukan arah. Bersama diriku yang kan selalu menjaga dirimu. Yakinkan hatimu temaniku di setiap langkah-langkahku. Ku di sini di sampingmu, ku kan selalu ada untukmu. Genggamlah tanganku bersamaku, kau kan menentukan arah. Bersama diriku yang kan selalu menjaga dirimu. Yakinkan hatimu temaniku di setiap
langkah-langkahmu, ku di sini di sampingmu, ku kan selalu ada Ku di sini di sampingmu, ku kan selalu ada